Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
asmaning Gusti kang kawasa ingkang sampun kepareng babar nugroho awujud kebagas warasan ingkang sampun kepareng tumanduk dhateng panjenengan sadaya dalasan kula linangkung dhateng keluarga ageng warga tlaga mulya kadhipik wonten ing ari kalenggahan puniki dumawah wonten ing ari Minggu Kliwon kadhiti surya kaping 29 Maret warsa 2016 Gusti Allah Subhanahu wa taala paring pepadang padang trawangan wewengkon tlaga mulya sakukuban dene wonten ing ari kalenggahan puniki kepareng baraya ageng warga tlaga mulya kepareng nimbali kula sakanca nriji budaya campur ngaji irama santri ingkang ijil skenalagan kaloran temanggung kasuwun nderekaken lampahi ngadi cara halal bihalal ingkang urut sepisan ingkang angka kalih warga ageng tlaga mulya kepareng hangadani adi cara soma manisan hanyarni hangreksa sendang panguripan wonten ing laladan tlaga mulya dene wonten ing ari kalenggahan punika kula pun kancil marang sowan nderekaken para kadang pradonga seniman seniwati irama santri sinengguyung audio ingkang sampun kawentar saking laladan Gilangan nriji Triple R Audio Production ingkang dipun pandegani dening Mbah Jo sakadang ugi sinengguyung YouTuber kondang saking laladan Desa Gandon Kecamatan Kaloran jagoan Neon TV ingkang dipun pandegani dening Mas Apip sembah nuwun Mas Apip ugi Mbah Jo ugi para kadang seniman seniwati wonten ing ari kalenggahan punika nyengkuyung dhateng para warga ageng wonten ing laladan tlaga mulya sepisan sugeng rawuh dhumateng sangganipun para lenggah ingkang satuhu dan kinurmatan boten kasobat ugi wonten ngarsa panjenenganipun pepundhen kula Bapak Haji Surata utawi Simbah Haji Surata pepundhen kula sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lega ing saliring ditutur ingkang tansah kawula pundi dalah kawula bekteni semanten ugi dhateng pepundhen kula Bapak Haji Dr. Andes Bapak Slamet ingkang satu pantos kula bekteni dalah kawula pundi boten kasupen ugi dumateng pepundhen kula Bapak Taat Supriyadi kinariwa Bapak pangarsa desa wonten ing laladan tlaga mulya ingkang satuhu pantes momo ngemo sangganipun para warga wonten ing desa tlaga mulya kinariwa kaca benggala sagung para warga ingkang satu kawula hormati para perangkat Bapak Sekdes ugi Bapak Kadus Bapak RW Bapak RT ingkang kinarwa senopati ning dusun desa nderek Laben Negari sesarengan kalian Bapak Taat Supriyadi
ingkang kawula hormati para pinisepuh yang ngaji sepuh linangkung kalenggaken dampar kasepuhan ingkang satu pantos kawula bekten boten kasupen ugi samangke Gus Nurul Huda ingkang tansah kita tenggo sedaya patwah piwulangipun berkah barokahipun Mbah Jo, Mas Apip, Mas Wawan, Mas Ceplis, Mak Ayem, Mbak Eni, kadang seniman seniwati, kadang entertain ingkang kawula tresnani, para kaum muslimin muslimat wonten ing laladan Tlaga Mulya ingkang wonten ing ari kalenggihan punika dipun mulyakaken Allah ugi boten kasupen ngaturaken rijeng rawuh sugeng lenggah pepundhen kula Simbah Sunari ingkang kula hormati ugi para pinisepuh para tamu saking mongkon Gilangan ingkang tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Kirang trapsila bilih kita gesang wonten ing madya pada dedasar Pancasila linambaran piwulanging agama kita ngantos kesupen ngonjokaken puji dalah syukur dhateng Gusti kang kawasa pramila saking menika langkung rumiyin sumangga panjenengan sadaya dalasan kula dherekaken hangang lungaken jangga Mustaka Yayah Konjeng Bantala ngunjukaken puji dalah syukur dhateng Gusti kang kawasa ingkang sampun kepareng murba jagat saisine kinarya papan pesaban sanggaring para titah jalma mugi-mugi kewala Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah mbabar berkah dhateng kita sami sehingga kita gesang wonten ing madya pada tansah istiqomah nderek menapa ingkang dados piwulang dawuh Gusti Kanjeng Nabi sehingga kita gesang manggih bagya mulya fid dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Pramila satu pantes kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillah Rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalawat dalah salam rinten dalu tansah kita kintunaken kagem jalma mustikaning bawana titah kinacek noniji baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sawangatipun wit donya ngantos jaman akhir ing samangke. Sanggenipun para pinenggih kakung semawana putri ingkang satodhat kinabekten wonten ing mriki tiyang kawula pun kancil kasuwun dherekaken urun cering adicara pengaosan wonten ing ari kalenggihan punika. Adicara ingkang urut sepisan nggih pambuka. Adicara ingkang urut kalih nggih waosan pustaka suci Al-Qur'an. Ewan bali sampeting adicara ingkang urut 3 nggih sabda pangandika saking panjenenganipun Bapak Ketua Panitia adicara pengaosan wonten ing ari kalenggihan puniki ing samangke badhe katur dhateng pundhen kula Bapak Yogi. Adicara jangkep ingkang urut catur urut sekawan niji. Sabda pangandika saking ngarsa panjenenganipun Bapak Pangarsa Desa Tlaga Mulya ing samangke pepundhen kula Bapak Taat Supriyadi ingkang badhe nyaliraken. Wonten adicara ingkang pamungkas niji adicara akhirus salat ingkang badhe katur niji pepundhen kula Gus Nurul Huda ingkang lenggah dalem saking Kabupaten Semarang. Sanggenipun para pinenggih kakung semawana putri
Katitik soroting sang surya sampun tebih nilar garising cakrawala pramila saking menika keparang abdi cara menika sigra kawiwitan. Dumatur sakyanipun para pilenggah, para jamaah sugeng lenggah kanthi marga-mardikaning nala sinambi ngrantu rawuhipun ing samangke Gus Nurul Huda. Nuwun matur nuwun. Saiki nggelar papan gawira jembar kaya ngene sing sowan Kancil ora Petruk merga Petruk gek nderekke Ndara Arjuna wis ora apa-apa sing penting menungso urip ning alam donya ke aja ninggalake apa sing dadi ngendikane nabine. Kanjeng Nabi ki yo ngendika nyambuta gawe kanggo donyamu kaya dene kowe bakal urip 1000 taun. Ning yo ndonga kanggo akhiratmu, nyambut gawe kanggo akhiratmu kaya dene engko ora sasesuk engko bakal dililing karo Israil. Niku tembunge mati. Nggota kanggo donya niku kanggo kekuatan raga. Nanging donga rasa lumantar agama kuwi kanggo sangu sowan ngayunane Gusti. Niki kula mirokke piwulange Mbah Rohani. Sembah nuwun Mbah Rohani ngaturaken wilujeng rawuh. Ha ya iki pepundhenku sepuh menehi piwulang ya tak eling-eling wis biyen tekan saiki nyatane ya kena bayar SPP. Diagung pangaksami kagem para pepundhen sepuh Deksura kula wonten nginggil nggih Mbah. Simbah wonten ngandhap apripun wong pancen kira-kira nek panggunge niku digawe rata ya ora patut. Ning ya senadyan to simbah lenggah wonten ngandhap ning jenenge simbah ke wong wis piyayi sepuh. Wah wis misuwur tutur mbur-mbur. Mbur-mbur ki ana sing jenengane wur-wur. Mbun-mbun disebul iso mari. Nah, wonten ing ari kalanggan punika kula sowan benten kalih padatan mboten jumeneng karo sila ngajeni wong tuwa. Merga jaman sakniki niku nek ora ngati-ati wis akeh sing singlar tata krama, Mbah. Kadosipun mekaten mila anak-anak kula
rombongan irama santri wonten nginggil Mbah saestu diagung pangaksama muga-muga ora kesapu denda ora kesiku dumateng sanggihanipun para bini sepuh niki saderengipun adicara kawiwitan niki kula namung nderek dawuh saking Bapak Lurah Bapak Taat Supriyadi tak catetake tembang reroncen ngene iki engko ditembangke ya Mbah waduh lah kula ndak saged Pak Lurah aku iki tembang sinom sing tak ronce ning nang adicara pengajian pramila mbok bilih ing samangke ura-ura sinom ingkang dipun ronce Bapak Taat kok kirang rena ing penggalih jengandika sami kula nyuwun agung ing samudra pangaksami bae sinom ya nang ya kirongane ora nganggo sing lanang bal-balan sing ketok main kasti salat jaga cocok mboten iki salat cagak ing agama dadi wong Islam niku nek pancen kepengin bejo donya akhirate ya aja ninggalake salate niki pun dingendikake kanggo umat Islam yekti niki dawuhing Gusti lima waktu jebolane iki asline ya ora abot sedina sewengi mung 5 wektu 24 jam sembayang niku nek 10 menit mau pun dakmu to Mbah sak wiridane apa maneh nganggo zikir tahlil berarti nek 24 menit lho 50 menit niku gage bunder sak jam dhewe wektu 23 jam ora mongko lakune nggih komplit niki wau siang pun sami salat luhur Pak sampun nah niki tak dhisike wong sowane lebar luhur to luhur sarla
nek senggakane rada rapas. Amargane biasa nyindeni wayang ning pengajian. Ayo malah kadang ana sing lali. Ning ayo ora apa-apa sing meneng gerumang umi. Ayo di Nyapura wong pancen Mbah Lurah ora menehi cakepane senggakan ta. Girongane. Sesuk nek tanggap meneh gawe sing apik. Dadak damel. Dadak gawe. Wah iki nek ora irama santri ya. Ora irama santri ra duwe. Dadi Jawa ya dienggo, agama ya lakoni. Ngono lho, Nduk. Ana 17 wajibane nek cara ditambahi salat sunah urip saya berkah barokah. Leres mboten Pak? Leres mboten Pak? Niki ra beda jenengan nandur jagung pinggire lha lombok rawit syukurane pinggirane diseratangi telo. Wajibe mangan niku nganggo sega, lah syukur ana sawine wis oleh sak lawohe. Niku ra beda wajibe diintili sunahe. Leres mboten? Wah, ngene iki nek aku ceramah kok lak ndarani malah kiyaine lak repot. Mongko jenengan sembayang rina wengi 17 rakaat niku kanggo napa, Pak? Kanggo nyuwun karo Gustine to. Nek jenengan teng warung ngeten iki kira-kira nek nggo donga kanggo mboten, Pak? Ini tak tuku rokoke sak buntel tak dongake. Ora kanggo mandi kaya ngapa? Wong mriko ya butuh dhuwit. Ning nek jenengan salat niku kanggo napa? Urip donya tekan akhirat bejo kemayangan. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Sae napa sae Pak? Tembang niki nek dirasake niki lak pitutur ajaan salat ngelingke salat to Pak? Laras mboten? Nah, niki sindene ya duwe cakepan dhewe niki malah jan aneh-aneh wae. Mbah Parman. Pak De Parman. Hei, bos. Oh, ramireng. Wah, ora iso diganggu. Mbah Parman, niki cakepane sing disuwun pun kula gaweke. Tenan iki. Dadi wong urip niku nek nang donya niku mung tok jarene. Ning jarene lho niki, Mbah Taat niku Pak Lurah niku. Mbah, apa uripe mung mampir ngombe? Wah, nek kula ya mboten kok. Ya mampir madang barang kula ngoten. Oh ngata, J. Dados niki tembang sinop pitutur kagem kita sami kewajiban 5 wektu aja lali. Ewadene nek jemuah niku pancen mriko-mriki nek maghrib kudu wajib, Pak. Subuh, luhur, asar niku kewajiban saben dina lakoni. Kudu kerep. Ning gumun nek teng nggen kula mriko nek jemuah niku jan mboten kerep kok, Pak. Ming tok seminggu pisan doang. Niki nggih. Oh mboten, Pak. Wah, jemuah kok seminggu pindho ya karo apa? Nggih, niku kewajiban sembahyang. Niki wingi nggih do poso. Mboten. Oh, aduh. Niki nderek nepangaken, Pak.
Niki sinden kula nuwun sewu, Pak. Agama niku kabeh ngajarake becik, Pak. Niki kula nek timpoh sila kok sing mriko kayane ndangak-ndangak mesake nggih. Asindene jagong jengkok, ala kula ming tak timpoh ganjeli tungkak mawon. Jagong apa? Pengen aku sesuk ora diundang. Sembrono. Niki sinden kula nuwun sewu. Sengien nderek ageman Buddhis Buddha. Nderek umat Buddha. Namung alhamdulillah anak kula wedok menika sampun mualaf sakniki nderek sinau ngaos sok tak jeki. Nduk, aja mandeg mangu. Ayo men kenceng imane karo nggawa kudung gandul sarunge Mbah Yai. Didongake nggih Mbah. Mugi-mugi dadi kok husnul khotimah. Jan kene iki rek nganut wae aja dibledrekake lho. Muga-muga diparingi kenceng jejeg imane men dadi wanita sing salehah nggih Pak nggih. Melu seneng tambah siji meneh. Aja kok jembar kubure. Nggih, niki nggih ngronce tembang selawatane rek apa rek tembang apa ya Nduk? Karo ngrantu Bapa Yai. Nggih dumateng para kaum muslimin muslimat ngaturaken wilujeng rawuh ingkang mijil saking Daladan Tlaga Mulya ugi sakiwa tengenipun do ngalap berkah. Wah, ayo nak dinai apa Nduk? Nak ayam. Selawat Ibrahim. Nah, selawat sinome ki nek ora tak dhisikke engko mesake Mbah Taat le ngronce. Nek ngene Mbah Parman mono wong tembang iramane Pak Slamet. Mbah ra dimajeng mawon, Mbah. Mboten napa-napa niki sinden kula wis tak rante kok. Pun tutup. Iya.
kleru ya mung Gusti Allah sesembahanku. Niku mujudaken pasekset prajanjen kita sami dhateng Gusti wis apa-apa diwenehi nganti sing gratis ora ana warunge wae diwenehi. Jenengan ngersakake dahar tindak temanggung kupat tahu sate bakso ana bakule duwe. Jenengan ngersakake aqua sprite fanta dan sebagainya minuman mineral warung gadepi. Ning jenengan tindak pundi mawon digratis ora satuku. Ning ya kadang kalane rumah sakit cok adol, Pak. Napa niku, Pak? Oksigen. Ambegan iku gratis. Ning nek nang rumah sakit pacuan jantung wis ora kuat biasane njocok betok niku bayar, Pak. Mongko sing duweni Gusti Allah ambegan wae kok didol. Njo terus buang angin niku ya gratis. Ning nek ora iso ya mbayar. Contone ra iso ngentut. Mas, pengendang iki ya dampet ana piyayi sepuh kok maprot ngono lho. Mboten iki namung urgen Pak D nggih. Nggih. Wah, pripun? Kirang penak priye urip niku? Mongko kaya kula seniman dagelan dinae rejeki ya matur nuwun, wondene gurung niku gek diuji ketabahane. Nggih mboten, Pak? Kaya warga mriki nandur lombok kadang ya apik, kadang ya ala. Sing apik ya syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah. Masya Allah, muni alhamdulillah kok ya alot ketot mentok ngitung lombok regane semene ya. Nah, wah jan bocah ayu-ayu nganggo seragam biru. Nandhakake apa nduk? Damai nang ati, tentrem nang ati, sakwuse gandul para kiai. Nggih, ayo diaturi tembange apa neh? Ning ora kena jumeneng wong iki ning pengajian aja padake nek ning wayang lho iki. Lah engko nek ha iya wong ora dikon ngadeg kok. Sinden ngadeg ya teneh. Geger kaya. Ha iki engko bengi ana wayang lho. Wah bintang tamune adoh-adoh. Saking pundi Kang Mas? Dalem? Bintang tamunipun. Binatang tamunipun? Bintang tamunipun. Wah. Sinden kondange Temanggung TV. Sinten niku? Wah Mbak Rorek. Hah? Mbak Rorek. Mbak kok Rorek to? Dina Marsanda kok ya. Oh, nggih. Monggo diaturi tembange apa? Rapopo udan-udan berkas kok Gusti Allah. Amin. Enggak. Ayak burdah monggo. Iya. Sembah nuwun dateng Bapak Keamanan Noriji, petugas kepolisian Polsek Longdomulyo, para kadang-kadang banser ingkang sampun derek nyengkuyung adicara puniki. Ya Allah, ya Allah,
rasa adem jroning ati iki sinambi ngranto rawuhe Gus Huda yaiku Rama Yai Nduk bapakne tak miwiti adicara ya Nduk ya. Dari jumateng sanggihanipun